Boyo kangaran pekepo. Alas kau cukup dah lagi pepeyang pekepo kan gede goro-goro kan ketui. Kami kalasan langsung dikawin kata. Ini adalah Biasa. Biasa. Iya. Ini guys caranya tuh. Kamar mandi. Omong erek. Iyalah, saya lepek. Iyalah. Angkone. Iya. Kok melakukan muter Ronaldun nang lurutan. Delok nang wong tuh. Wis gerana lurutan. Ndek mau sok jebut aku lur. Iya kan ndek. Nggih. Tuh tutuk reset itu. Oke guys, ini sudah selesai guys. Nah, jalan-jalan. Oh, kemulai nangis kan ya, kemulai. Oke, cek abot. Mulai ke cek abot. Mama mari. Siapa? Eman. Mbok ni hangkrek. Loh, aku jeng ini, Cuk. Nyotok dhewe kok iso. Tapi cek pengen rumah aja. Hah? Iya. Dicut kali we. Sendange. Takum jowo gede we. Kala kok nak lusin rek amara. Ungu lah apik kok endi? Nah ndi sendange ungu he? Sendawe kok. Endi? Lah ya arep budaya alitmu. Yo gone alit brotol iki gawe nang alit iki jelas iki. Iya. Cukup yo. Cukup. Asa diwingi lho cukup, Cuk. Sopo? Asa diwingi lho. Lho cukup. Cuma dukur sih, dukur sih. Lho kena. Gak oh. Api kono. Wis. Ani lo main ceng ani, main cuma dukur. Guys, pasang sik kemule. Kiwin. Terus masang kemul. Oh iya, wake sing takok masang kemul iki. Kemule ku tekok karet rek, iki jerone kan ban lho. Ban dadi dicancang. Dadi kok langsung pas nang ikune. Apa jenenge? Nang ndase ketat.
gak jadi gak ngolor-ngolor karek ngecep netek. Yo karek ini tak guys wis selesai terus tekan jero ne ini. Yo karek wis mari. Wes. Oke, sekarang kita langsung kita langsung berangkat ke jalan-jalannya, guys. Itu anak kembul, Dok. Hei. Itu paling sih pegel ya aku ini. Tak jaluk tekamu yuk ya Beno Sersan nutup maleno Ikal cekar sakit bapak Tenomu yuk sersan nutup maleno. Thank you.